go pakulinan mula urip ati ora kajen tumindak ngarak totonan ora sembahyang ning ngarsa pangeran bendina tumindak dosa apa kowe padha gak rumangsa besok bakal ninggalke donya bali sowan marang Gusti Allah. Mula ayo ngresiki ati salat ngaji padha disregepi ngadohno tumindak dosa bali marang syariat agama. Pokoke angger tumandang gawe apa wae ora nglanggar syariat insyaallah dipun catet kanthi ibadah. Amin amin ya rabbal alamin. Wekasan besok yen mati ana kubur bakal dibelani ati ayomi kang kuwasa insyaallah mlebu nang swarga. Ayo salat ayo tobat ayo salat ayo tobat ayo tobat ayo salat. Maksiat go pakulitan mula urip dadi ora kajen tumindak ndarak totonan ora sembahyang ning ngarsa pangeran bendina tumindak dosa apa dulur padha gak rumangsa besok bakal ninggalke donya bali sowan marang Gusti Allah. Mula ayo ngresiki ati salat ngaji padha disregepi ngadohno tumindak dosa bali sowan syariat agama. Tambahne caping gunung sak rep ya ben komplit. Non oh dhewe ta urusane bab arisan. Wekasan besok yen mati ana kubur bakal dibelani ati ayomi kang kuwasa insyaallah mlebu nang swarga. Ayo tobat salat suci nesu warga. Hae. Kok wedhus kok nganggo hae iki mau, wah. Keceplosan gak cetha iki ya, garengan lulusan saka cokek mare ya. Nggih. Spesial buat kedua mempelai, kalau dirimu ingin menempuh kebahagiaan yang hakiki, jangan pernah tinggalkan ibadah sholat. Mergane wong sholat ku jan nikmat tenan rasane. Angger ribut sithik, engko angger jamaah engko wis gak sida ribut. Pah, waktunya sholat jamaah yuk. Nggih Pak De nggih. Insyaallah ngoten niku. Sedulur sedaya kakung putri enom lan tuwa, mumpung sih neng donya salat wajib aja ditinggalno. Matur suwun. Saniki kemajuan Pak De, tukang keyboarde gawane wis kaya ngene. Insyaallah delokne munggah kaji. Tukang kendange ya. Amin. Entuk telu ya. Berkat peci entuk barokah Pak De rokok jatah telu. Kula nyongkrok ning kono lho, temriku kula lewati tok. Rokok lho. Bocah iki piye to aku ndogrok ning kono kok ora tok nei malah gur tukang kendang. Lah kowe ora nggo peci kok mbah ngono arek. Iki peci, Bro. Heh. Iki peci ning versine lain ngono lho. Nah, suwun.